Torkeningan. Oke, pasukan joget siap. Sabdae bumi kusuman ning ati ngomong ayo Kadung kaya ngene saiki piye karepe
pungkure kon mulunga ora kondo-kondo kusumane ati Saku Sidorondo. Sidorondo. Oh, iya. Mas mono pujeningse. Heeh. Mas Sidorondo. Waktu kos-kos siji, engko diparingi kabeh, penting kaleksanan. Ngono to, Mas? Heeh. Sidorondo, Mas. Sidorondo. Masih bersama. Wih, dikasih tumpang ngedirnya untuk Leong. Yang tadi minta Sidorondo silahkan goyang, ayo. Dodol tak krungu suarane. Ayo bareng ya. Kabeh iki ora perlu diketuni. Suarane. Kok kurang santer suarane? Bisa mana? Kabeh iki ora perlu Janjimu biyen kowe sakon ngenteni kowe lan aku Bergoyang bersama Jepun Indonesia. Ora kena prawan. Apa? Sika yen mulo sliramu wis tak aturi kanggo bojo setratno waras sejati sayang asate sliramu ati gawe loro ora mulo iki dadi rodolo asik piye kabeh iki wis kepacut ibaratku berapakah dadi sapa kula ketungku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh iki ora perlu janjiku biyen aku saka nyaten Bisa meneh. apa kabeh iki ora perlu diketuni janjimu biyen aku sakon ngenteni apa kowe lan aku kok dadi dodone ora kena prawan tandane apa ora nyono ya sayang ya sayang suwun sing gedhe pangapurane aja ngetresno bebejo masalawase kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku saka ngerteni kabeh iki ora perlu janjimu biyen kowe sakon ngenteni kowe lan aku kok dadi dodone ora kena prawane tak enteni randane kabeh iki ora perlu janjimu biyen aku sakon ngenteni kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku saka ngerteni
kasih satu tebang lagi bojo loro. Bojo loro. Heeh. Mas, Ya. Do seneng toh? do seneng. Oh, sampean do senenge bojo loro soalnya. Bojo siji ki Ya kurang. ora. Apike loro ya ora. Weh, membengi membengi matur nuwun wis tak Ngargo Mulya to. Dadi Kak Ngargo Mulya to. Matur nuwun. Baik, dikasih tumbang berikutnya bersama Capung Desa. Ada Bojo Loro, kita bergoyang kembali ya. Yo, bersama Campong Indonesia. Bergoyang. Halo bos, halo. Siap. Bosnya dewe tekan kono wis. Selamat datang Pak Teguh, siap. Ya. Oke. Telung dina apa? Mulai rono. Telung dina bali nang kene. Sing sedina. Kanggo sapa? Kanggo sapa? Sing sedina. Kanggo Asik. Wong liya mau berondo. Masuk. Bergoyang. Oke ya, tangan di atas. Abang biru lampu neng disco. Awak guru neng bocoro. Bojo sing tuwa anjalo disayang. Sing tuwa terwagan ditinggal. Apa dong? Asiramu materai iso turu. Ya kowe nanti. Ada tresno deru kandhep waktu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Ora saiki Tangan di atas. Tolong dina mulai rono. Tolong dina bali nang kene. Apa? sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo mbok rondo Lumangke asiramu meterak iso turu. iya tresno dewe kadang waktu Mikir putuhe, mikir belanjane. Ndor saiki bingung Tolong dina mulai rono. Tolong dina bali nang kene. sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya siramu materai iso turu Sakno. Andam tresno deru kandhep waktu saiki bingung atine Tolong dina mulai rono. Bali nang kene. sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo
wong liya. Matur nuwun Dewi mawon nggih, mangke saged dilajengaken monggo medal rumiyin.